Bayangan bayem bayayet aku ngerembuyung rowe-rowe ring rawan turi karandang gundang gedondong ing om Janaka padha becik sak sowanmu. Nuninggih pangestunipun Kakang Penemban. Wilujeng sowan kula niskala, sungkem kula mugi kunjuk ing ngarsa paduka Kakang Penemban. Iya, tak tampa bektimu Janaka. Sira ora perlu getuni marang lelakonmu kang lagi wae dumadi. Sira mentas bonto yudha kelawan raseksa kang nyegat kang dadi lakumu. Lan sira kraman aji gelap sayuta kuntal saka ing madyaning wana minangka dadi jalaranmu prapta ning sumur Jala Tundha. Waduh Sang Adi Penemban, teko paduka sampun pirsa lelampan kula. Iya, ana perlu apa kowe sowan mrene jlamprong? Meninggih Kakang Penemban, sowan kula menika namung badhe ngaturaken gegambaran negari Ngamarta sak sampunipun dipuntilar Kakang Penemban. Ngamarta napa? Sareng Kakang Penemban dangu mboten kundur wedal menika para kawula pasemonipun kadibasanta ingkang ketaweng hima. Langkung-langkung Kaka Prabu Puntadewa rumaos angles penggalihipun. Duh Kakang Penemban, mugi wonten kepareng penggalih suwawi Kakang Penemban kula dherekaken kundur makempal dhateng para kadang. Jlamprong, wonten timbalan. Aja banget oleh nguwatirke marang aku. Yen wis rampung kewajibanku aku tumuli kundur. Ora bakal aku selawase mapan ana kene. Wektu iki aku lagi mbudidaya ngelingke kang lali benerke sing luput dandani sing rusak. Janaka, menungsa urip kuwi sak bisa-bisa padha ngupaya murih kesinungan tirta pawitra mahening suci. Waduh Penemban, tetela menika ingkang sanget kula wantu-wantu menggah kados pundi wedaring tirta pawitra mahening suci. Iya, gandeng sira bakal nampa wejangan kang suci. Mula luwih dhisik sira sesuciya. Yen wis rampung sesuci enggal bali ngadep kelawan jeneng ingsun. Nuninggih Penemban. Janaka, kula wonten dawuh Penemban. Sakwise sira sesuci, mara inggal tatan nerasamu, nggonmu bakal nampa wedaring kawruh panunggal. Lan tak jalu tansah eling-elingen kang dadi pangantikaku iki. Eh.
Janaka menungso urip sak bisa-bisa padha ngupaya murih kesinungan tirta pawitra maning suci. Awit tirta utawa banyu iku lambanging penguripan. Ketitik ing ngendi ana banyu, ing kono ana penguripan. Pawitra tegese bening. Dene bening iku dadi lambanging katentreman. Banjur hening, hening iku menep. Dene suci iku tegese ora kelepetan ing dedusan. Dadi ing kene yen disuroso sak utuhe mengkene. Para titah menungsa iku padha nggayuh urip kang tentrem. Dene saranane kanthi menepake pikiran lan budidaya aja nganti kelepetan ing dedusan. Nadyan urip iki ora ana sing sampurna. Nanging menungso diwenangke budidaya. Luwih becik budidaya tinimbang babar pisan ora. Ya kanthi gelem budidaya gayuh tirta pawitra maning suci. Tegese jroning ati wis ana niat kang luhur kepengin menepake pikirane. Yen pikirane wis bisa menep, adati ora bakal kliru apa kang ditindakake sabab wis dipetung kanthi genep. Penemban ing wingking sikih nginggil paduka menika teka wonten pepethan gambar kereta tinarik kuda sekawan ingkang ulusipun abrit cemeng jene kalian petak kinusiran tiyang setunggal saha ing wingking ketingal wonten ingkang numpak setunggal menika menapa wonten werdinipun penemban Janaka pepethan gambar mburi iki pancen ana karepe. Yen kowe kepingin ngerti, iki karepe marang tondro jiwani menungso. Bilih kepareng kula nyuwun wuninga menggah kados pundi babaranipun menemban. Sumurupa kang dadekake kabeh gambar iku sang sukma kawekas. Wontene kang nguasani kereta jaran lan kang numpak ya iku sukma sejati. Dene ingkang numpak iku pasemoning roh suci. Lan gambar jaran papat mau pasemoning nafsu patang perkara. Yaiku jaran abang pasemoning nafsu amarah. Jaran ireng pasemoning nafsu lawamah. Jaran kuning pasemoning nafsu supiah. Jaran putih pasemoning nafsu mutmainah. Wontene kereta iku gegambarane jasmani kasar. Nyun pangapunten penemban. Babar pisan kula nyuwun katrangan sukma sejati menika menapa penemban? Sumurupa Janaka. Menawa sukma sejati iku gurumu sejati. Nalika sira dumadi wis dikanthekake marang sira supaya nuntun uripmu. Ngerti ya, menawa menungsa iku dumadi saka tripurusa. Kang mancing anasir-anasir yaiku badan jasmani alus lan badan jasmani kasar. Lajeng menawi alam sejati menika menapa penemban? Alam sejati iku mujudake kedhatoning Gusti kang nyipta jagat kang manggon ana atine menungsa kang suci ya kang sinebut kalbu mukmin baitullah. Wontene roh suci iku mujudake sorating tripurusa kang dadi jiwa sejati ing saben menungsa. Lajeng swasana wonten ing alam sejati menika kados pundi? Swasana ing alam sejati iku kahanane tentrem, bagya mulya, labet linimputaning kasucen. Ing antarane alam sejati lan badan jasmani alus iku ana lawange kang sinebut rahsa jati. Ya metu ing rahsa jati iki Gusti kang nyipta jagat nyunarake pepadang lan tuntunane.
babar pisan kula nyuwun katerangan perkawis badan jasmani alus menika menapa bentenipun kalian badan jasmani kasar penemban. Sumurupa menawa badan jasmani kasar iku ragane menungso, wontene badan jasmani alus iku sandhanganing roh suci. Gandeng badan jasmani menungso iku dumadi saka patangan asir, yaiku swasana, geni, banyu lan lemah. Ya anasir patang perkara iku kang nuwuhake nafsu patang perkara kang ananggung uripe menungso ana ing donya, yaiku amarah, supiyah, mutmainah lan lawamah. Janaka, nafsu-nafsu mau katarik marang jagat gedhe kang uga dumadi saka patang anasir kang padha. Lan ombak ing njaba iki bisa dadi pepalang sajroning kita ngesti tumuju ing alam sejati. Nanging kita pinaringan kanugrahan saka Pangeran wujude angen-angen. Dene angen-angen iku mujudake wewayangane Tripurusa. Gandeng iku mung mujudake ayang-ayang, nadyan to angen-angen mau bisa nyunarake sorote. Mesthi wae sorote ya winates. Beda karo Tripurusa kang pancen tanpa winates sunare. Wondene angen-angen mau dumadi saka cipta, nalar lan pangerti. Sing katelune mau padha daya dinayan. Waduh, Pamban. Maos pajar terawangan arah sing manah kula dupi midhanget sabda paduka sangadi penembang. Nadyan namung sekelimah dawuh ingkang rumentah, namung tumanduk ing raos kula imbanipun kadi satetes toya buning saged mahanani asreping manah. Ingkang menika duh kakang penembang, mugi wonten kepareng paduka hanampi pasuwitan kula. Ya, aku ora kabotan nampa pasuwitanmu. Malah keporo wis meneo sawetara iki bakale ono dayoh. Remeng-remu soroting iwang pratangga pati himawan seta nawengi. Anggane ngalto koma nampak umiring. Tata poro hapsari tumonton ing sang dwijo. Katyong kewara jiwa kagagah sing tias dat kewran ing karyaniro. Ing om datan pontok samyomnya terengganing prabota. Ing om Kisana padha harjo praptaming pengarepanku kene Kisana. Nuwun inggih Sang Linangkung, wilujeng sowan kula nirbaya nirsangsaya. Wangsa taklim kula katur Sang Linangkung. Iya.
tak tombok kanthi legane atiku. Tak sawang wangune si ora iku pendhita. Mara gage prasaja si ora iku pandhita saka ngendi? Sapa kang dadi peparapmu? Lan kowe darbe karep apa dene kowe katon anyarira kawicaksanan ketitik si ora bisa sabejagong kelawan jeneng ingsun. Nuwun inggih Sang Linangkung. Ngaturaken gunging panuwun kula dene paduka keparang ngandhang ing jasad kula. Nuwun inggih. Sakyektosipun papan dunung kula menika wonten ing sawanganing manik. Dene ingkang sami purun mestani nami kula pun Resi Ndupara Penemban. Duh Sang Penemban. Mapan boten kalentu dawuh paduka, awon-awon rekanipun kula menika inggih pandhita. Mila nama boten mukal sekedhik utawi kathah rekanipun kula inggih kanggenan ing reh kawicaksanan Penemban. Mengkono Resi Ndupara. Nuwun inggih. Banjur duwe karep apa si ora sowan ana kene? Inggih Penemban. Sowan kula ing ngarsa paduka menika lugunipun babar pisan boten kula seja. Namung salebetipun kula menika ngembara kok kados kenging daya pengari bawaning maruta. Liyeping raos kula rumaos kados nembe nyupena. Namung ngertos-ngertos jebul kula kok sampun dumugi ing ngarsanipun Kang Apindha cahya. Duh Sang Ayogi. Nadyan rumaos gawok raos ing manah kula nanging kok inggih bejo kemayangan gesang kula menika. Sabab menapa wit nembe menika kula sumerep dhateng kaelokaning jagat. Ketitik kula saged sumusup wonten lebeting toya inggih awit saking daya pangwaos paduka Sang Penemban. Nuwun sewu yektosipun paduka menika sinten Sang Linangkung? Menawa sira takon marang aku, peparapku Bima Suci. Oh, Sang Bima Suci. Iya. Duh Sang Bima Suci, piye? Kula menika rumaos ngungun dhateng paduka. Sing tok gumuni bab apa? Ngunguning manah kula menapa sebabipun ing ngatasipun paduka menika wonten saklebeting toya, kok mboten benten kados wonten daratan. Saha malih paduka saged damel pepindhan kados ingkang gumelar wonten ing Madyapada Sang Linangkung. Sumurupa Ndupara. Kabeh iku wis kawengku dening panguwasaning Bima Suci Ndupara. Mangkir wiyin Penemban. Menawi paduka dawuh mekaten menika menapa mboten nama paduka badhe ngungkuli dhateng panguwasing Jawata. Utawi menapa paduka mboten nyahak panguwasaning dewa. Penemban. Paduka kepareng menggalih tumindak kados mengaten kala wau menapa sampun leres. Iya. Pancen wis tak akoni. Iya pancen kaya ngono kuwi kahanane. Wis ora ana bedane Bima Suci karo dewa. Dewa iku ya titah, Bima Suci ya titah. Lan maneh, dewa lan titah iku wis padha-padha andarbeni purba wasisa dewi-dewi. Panguwasaning dewa bisa anyipta marang kaendhaning kadewatan. Mula ora mokal sapa wae sing kena kapurba dening dewa, mertandhani yen wong mau durung bisa murba marang jatining panunggal. Dene menungso, iku sejatine amurba marang kabeh kang gumelar iki. Nanging wolak-walik ing jagat, wektu dina iki jebul wis ana dewa kang kapurba dene menungso. Wis ana dewa kang nyembah menungso. Kok ngeten? Iya, pancen mengkono. Lah menapa sampun wonten menungso ingkang sinembah dening dewa Penemban? Wis. Dina iki wis ana menungso kang nyembah disembah dening dewa Ndupara. Sinten dewanipun? Yen kowe pengen ngerti dewa kang nyembah marang menungso, yaiku Bathara Indra, ya kang ana ngersaning sun. Walah, salah. Wah. Kanyatri sangga birangu rinangkul kinempit kempit. Wah pancen nyoto mas kita Werkudara. Werkudara ora ana sing ana Bima Suci. Sumurupa Bima Suci. Prataning ulun iki mung derma kautus Kanjeng Rama Pukulun kinenak yen nake munggo sepira kang dadi kawaskitan kita. Nadyan was kita dikaya ngapa kita kudu ngrumangsani menawa kita iku titahing Rama Pukulun Bathara Guru Bima Suci. Indra,
Kaya jagan ngarani yen aku iki titahing dewa. Aku ora rumangsa dadi titahing dewa. Yen pancen Bathara Guru rumangsa nitahke aku, sing nitahke nalika dina apa, tanggal pira, sasi apa lan taun pira. Loh, yen ngono kita ora ngrumangsani titahing dewa. Banjur kita iku titahing sapa? Sing nitahke aku mung kejaba Gusti kang nyipta jagat ya Sang Sukma Kawekas. Lumantar ingkang ngukir bapakku dilairake dening ibuku. Bima Suci, gandeng kula wis ngerteni dhewe menawa kita iku ora ngakoni titahing dewa. Mula kahanan kang saturuse mengko Kanjeng Rama pribadi kang bakal bawa rasa marang kita Bima Suci. Kepara ngati-ati Werkudara. Yen wacana kudu manis murih sengseming sasama samane manungsa sami Bathara Guru wong siwah bujo bujane bujo dharma dharmane dharma rahayu hastuto hastuti malah dalah iso mbagekke cara dewa iki. Ya sang mustikaning jagat hong nirdahno pinara sabda. Sabdaning Jawata yuwana sabdaku rahayu hastuto hastuti. Ana wigati apa dene sira sumengka pengawak bojoro prapta ing pertapanku kene Bathara Guru. Ya sang mustikaning rat sumurupa. Prapta ulun ing kene kang sepisan maringake nugraha marang kita Werkudara. Dene kang kaping pindho apa wae kang kita karepake Jawata tansah nyembadani Werkudara. Apa kita kepingin ngratoni sagunging dumadi? Apa kita kepingin dadi ratuning dewa? Lan maneh upama kita kepingin mengku jagat saisine ulun ora bakal kabotan. Para dewa bakal masrahke marang kita Bratasena. Bathara Guru, kene ora ana Werkudara sing ana Bima Suci. Lan kawruhana kanugrahaning Bima Suci kuwi ora merga saka dewa. Apa meneh Bima Suci lan dewa iku wis ora ana bedane. Sabab apa? Jalaran wis padha dene darbe panguwasa mangreh isining jagat iki. Kepara ala becik ing jagat iki kabeh mung kawengku dene menungsa Bathara Guru. Yen dewa kuwi darbe panguwasa amiluta marang titah. Dewa kuwi yen nyiksa tanpa upama, yen mulyake ya tanpa pepindhan. Nanging yen patraping Bima Suci iku mau kabeh wis ngemoi. Sabab kabeh wis kawengku dening Bima Suci. Bima Suci, apa kita kepingin nglenggahi marang palenggahan ulun? Supaya kita bisa mangerteni marang kasekten ingkang kasandhang dening dewa. Babar pisan ora Bathara Guru. Bima Suci ora bakal ngesuk marang kelungguhaning sapa wae. Kabeh kelungguhaning dumadi ku wis pinontho pontho dening kang gawe jagat. Yen pancen sira wis nyumurupi menawa titah iku wis pinontho dhewe-dhewe, kena ngapa kita wani ngesuk marang pelungguhan ulun Bima Suci? Mara gage tuduhno, ana sisih ngendi nggonku ngesuk-suk marang pelungguhanmu Manikmaya? Sumurupa, pendak kala mangsa menawa ulun tedhak marang Madyapada ya ana jero sumur Jala Tundha iki papan palenggan ulun. Kena ngapa dene kita mau wani mapan ana kene? Kuwi tegese kita ngesur marang palenggan ulun Werkudara. Bathara Guru, aku arep takon mara gage Wangsulana. Takon apa? Pilaing alam iku ana pira?
ana papat jenenge apa wae lan iku papaning sapa wae. Sepisan alam Suralaya yaiku papaning para Jawata. Kaping pindho alam Suradewi yaiku papaning para Gandarwa. Kaping telu alam Kaviruna iku papaning para Sukma kang keblasuk lakune sabab kurang temen panembahe. Kaping papat alam Suranggangkara yaiku papaning para manungsa. Banjur aku iki menungsa apa dewa? Iya, kita iku menungsa. Ngarga kelasa iki ana alam Suralaya apa alam Suranggangkara? Mapaning alam Suranggangkara. Ing atase aku menungsa, mapan ana ing alam Suranggangkara ya alamku dhewe. Kena ngapa kok tak luputke? Apa malah dudu kowe dhewe sing luput Bathara Guru? Sebabe kowe iki dewa, kena ngapa kok nglungguhi papane menungsa? Tumindak kaya ngono kuwi apa dudu dewane sing serakah? Wah, leres Adiguru. Paduka kalian kula ingkang lepat. Ha iki alame menungsa ya dewane trunyak-trunyuk tekan kene iki. Apa kurang kan apa piye? Bima Suci, apa kita ora eling marang wong tua kita kang isih ana ing neraka jahanam? Ora sah kowe ngepok bapakku. Kowe ora perlu nyebut Pandu bapakku lan ibuku Madrim. Kabeh titah wis padha ginaris lan bakal ngunduh marang kuruping pakartine dhewe-dhewe. Ning kosok baline wis dadi kewajibaning anak kang soleh kang kudu tansah ndongake wong tuane supaya diapura marang sekabeh keluputane. Bathara Guru, cetha menawa kowe dewa wis kelangan kawaskitan ketitik. Sira wis ora nyumurupi sapa sejatine ingsun iki. Duh, Sang Nawa. Sang Guru sejati mawantu-wantu kula nyuwun pangapunten. Dene ngantos kula mboten permana ningali dhateng paduka Sang Guru sejati ingkang sampun kasarira dening wayah kula pun werkudara. Syukur bagi sewu. Yen sira wis nyumurupi sejatine sapa kang sira adepi wektu iki. Ana ing sasana Danawarih papaning bawa rasa iki. Ingsun ngagungake pangapura marang keluputan kita. Kanthi mengkene, sira kudu nyumurupi menawa dewa iku ya titah ora beda menungsa. Mula aja sok kumingsun lan kumawasa aja rumangsa bisa. Ning bisa rumangsa Bathara Guru. Nuninggih ngestaken dawuh Sang Guru sejati. Sepisan malih hamba nyun gunging samudra pangasami. Yo. Bakal antuk pangapura. Nanging aku duwe penjaluk. Nyuwunipun menapa? Yen nganti ora dituruti aja takon dosa. Ya jange langel to. Ora. Menapa panyuwunipun? Tak wenehi pangapura nanging bapakku Pandu ibuku Madrim entas nosokon neraka jahanam. Enggal lunggah ana swarga Tunda Sanga. Yen wis nuruti kang dadi kekarepanku, bakal antuk pangapura. Nuninggih. Sang Guru sejati kula namung ngestaken dawuh. Wis sing mangkono. Dina iki uga sira tumuli baliya marang kayanganmu mengko mundhak selak ka manungsa. Nyuwun pangestu Sang Guru sejati. Thank you.
Udara. Kakang Semar, nggih. Kula ingkang sampun samapta. Iya. Tresna kakangku lan jlamprung mara waspadakna. Aku kadang werek Udara kang wis kasembadan apa kang dadi niatku. Ora ketang plungsu-plungsu aku wis meludu ndandani sing rusak. Ngelingke kang padha lali bener kang padha luput. Pangestiku mung siji, para titah aja padha nglalekke panembahe marang Sang Sukma Kawekas, ya Gusti kang nyipta jagat. Oh, adikku dikadangipun Kakang. Ora jeneng Muspra Siyadi nggone gegulang marang budi luhur ambek ingkang utama. Kang mesti nuntun dening Sang Guru sejati, kang kamot ing sasangka jati titik. Pun Kakang lan para kadang uga wis ketumrapan pepadhang saka Sang Guru sejati lumantar kadang para Siyadi. Iya. Nadyan kula semanten ugi Den. Kula minangka wakilipun para kawula ugi sampun ketumrapan dhateng katrimahipun paduka Ndara Werkudara. Geger Jawi. Apa? Atur muni Raden. Manut juru telik sandi, negari Ngamarta kadumugen parang muka. Prabu Karungkala ingkang badhe bedah negari Ngamarta. Wah, butane saya nekat aja melu mlak jangkae dhewe. Satrio gagah soy Werku Doro bali takon Prabu Karungkala. Werku Doro sesingloning Bima Suci keporo nyoto. Wah, malah tiwas kebener ayo majur ini gaglak limpamu gelitondasmu. Sumbaro, odol-odol jurang jaringamu.
balang angin guang segoro batangmu. Sing tak jagake malah mletho. Prabu Karungkala situ dipateni karo Werkudara. Werkudara wis ngasil madeg dadi pendhita. Wah iya iya iya. Sengkune ora trima e Kurawa ton lanang nyekel gaman. Barisan miting klapa maju para Kurawa. Baluwarti manah kula ndara Werkudara sampun tetela paduka sampun kenging kula mastani ingkang sinebat satriya pinandita ingkang menika Gus gandeng negari tasih mbetaken dharma luhur paduka sasampunipun paduka jumeneng brahmana wonten ing harga kelasa monggo kemarang ndara Werkudara kundur dateng negari Ngamarta Kakang Semar Hiyo kanthi lelampan paduka menika mugi saged tinulat dening Bapa Sularna yen tansah paring pepacar dateng para putra putranipun iya kanthi purnaning paduka jumeneng minangka dados brahmana ateges sampun purna lelampaning dalu menika pramila kunjuk dateng Bapa Sularna sak kukuban pun Semar ing ngayahi wajib ngurmaosi kathah lepat saha kirangan pramila mawantu-wantu nyuwun gunging samudra pangaksami sak pengker kula saking ngriki mugi Bapa Sularna sak gotrah Semarambah para warga gonge duka telon Desa Sambi Kecamatan Sambirejo tansah manggih hayu hayu rahayu niskala monggo den kita sami santi sepisan merdika merdika salaminya akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saka bungahku bakal njuk tandha syukurku semangga den.